Monggo Mas Rizwan menika Dua tolong wes Sakirana saya napa mboten? Mboten. Tak KPI. KPI sayangku cintaku mana Mereka seneng isor mandua Mas. manut sing ngekeki Mas bagus sesuk dadi dalangi rabi ini cindu Kang Cing Azan pun dirien, Mak Cangi. Mau Mas Rizwan dulu. Oh iya. Monggo Mas Rizwan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Rizwan jumene konten Bandungan nampi menika undut cacah tiga. Apa iki sing bungkus. Tanggung jawab iki bosok. sampai banget oleh sih Mereka sampun sama kok. Cocok karo keadaan ini dulu melandai dulu. ya aku mau yang ngerti nek kon maju iki nek aku dandan rapi Lah yo piye to dumeh anu kok yo investasi kok yo aku ngono. video wal bojoku emang iki Mas sik iki Mas sapa iki ramai mana dalur lakukan bangun kambang iki lho saking Inung Arizona. Inungi sapa lanang apa wedok Lah Wah, Mbak Inung. Nyono pun Mas Inung ya walah tuas wis semangat. Delok. nanti dulu. Delok ora kabange delok. Kerja dulu. Ora delok surate lho wis iki nek mung kerjae gue. Oh, nek rokoke gampang lho. Susah berarti. Gampang ya heeh. Aja macam-macam urusan nyawa ya rokoke. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Biar Kok nek kabar. liyane ulur kambang piye to, Mas? Pancen lu aneh kuwi kok. Oh, nek aku mau becik apa? Wong urip kok lewo-lewo. Sayur-sayur rukun rokan kita dua. Tolong wis repotan. Bisa aku nek Iki ular kambang hip-hop yo ngene. sari ratri kudu eling lan waspada. Dan bangsa setel berjuang tripek bersatu. Dan bangsa setel berjuang kapol-kapol. Pengori ono ulan hari pagi. Sakirana ular kabah. Ini sambotan Pak Bu, sambotan. Sambotan. Saya apa saya? Saya apa boten? Saya kok boten Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Ya tak takokno. Karo Bung Gandrung. Saya apa saya? Saya apa boten? Kene kok boten Pak? Karo Bung Gandrung. Kene boten kene. saya ini digowong searep dikubur Oleh. kurang ajar. Kalian ya Mas. Ini karo Bung Gandrung. Kurang apik cari kene boten sae. Lah yo wae urut kabang nek aku mau nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo suara lanang rapupu. Beci opo? Loh, Saji siswa apa?
Abang gebosnya orang gue. Tak KPI. Seneng aku. Elisa kangen karo Elisa. Nang kono Elisa nang kene Elisa. Kayak kowe iki melu aku kapan to wis? Lah tau bocah. Aku yo urung laris ya. Saya promosi niki lho dalam sakit gampang lho. Yo. Gaji opo njaluk sing endi? Dik, cakepan lu kapan? Minta sama istri. Minta yang bagus. Nyembah kopi yang ngono ben dikasih sayangku. Wah, sayangku cintaku. Lu mau Seket jare seket. sakot ngomong sakot ngomong itu apa kawi sekarang pepun dan sri keras no sayo rukun kalau kacantin lali mas kowe gotong royong nang Dalang lu mau jarum wewe telu ayo. Nah ya. Telu kabeh iki. Mas, genduk, Romo. Iki terus apa cakepannya apa? Saka dhuwur apa ngisor? Hah? Nek saka ngisor nano neno Ya suara dhuwur. neno wis kok iso. Ya suara dhuwur. Milih Mas Gade milih. Ya suara dhuwur kowe suara dhuwur. Neno neno kandes tetet nane iki medes ya Yes. lali aku Sakarepe. Nek Beka seneng iso nang dhuwur, Mas. wah aku iso dhuwur seneng Wis suara dhuwur oke. Oke. Oke to. Oh. manut sing ngekeki Mas sini bukane piye to Sari Ratri Sari apa? Sendiri diingkake, sendiri. wah ini aku muni Sari mbokmu ayu ki nesu isih cemburu karo mbok tuwa biyen
Ayo resiko wong bagus. Sesuk nek dadi dalangi rabi ini tinduk. Yo. Nek aja ning Mau 15 sing nang omah siji wae. Kono. Ini sari. Kurang munggah. Nah. Kudu Enggak mau. Pengen iki. Nah. Gimana suaranya? Kas pandang masih dengan. Sari Ratri. Kudu Mas podo rapat sakseno berjuang iman bersatu rambang saksen limo berjuang di kandung negara Geles wah nyetak-nyetak kan. Rasa kon gender. Saya gendang ya apa? Kowe angel kuwi. Kuwi tambah 200. Ora apa-apa. Padahal wong tipe sok tak goleke 200 Pak. Ora apa-apa. Suara gendang coba. Nyanyi 200. Apa napa ngene? Iki nek ngomong gendang kono ngendang ya Mas ya. Ngendang ayo. 200. Iki 200. Sitere di. Wong siter 200 ke wong kaya aku. Ya. Nganggo apa jenenge? Kowe aku percaya. Golek dhewe aku isin tak lakoni ya yo ya. Ya. Ayo Nganggo. Akapela. Nong ning nong Ning nong. Nong ning nong. Nang ning nong. Gambang 100. Gambang 100 Salah gampangnya, kok bacotke. Gambange karame dikani nggon. Ono siterane ta? Engko, Ya, engko. Ora iso. Waduh. Diam. Iki ra gurbang yo, Dik. Aku du. Pajroko ya. Apa? Terbak ketetet ngene lho. Coba. Orang godram Ditambahi. berarti Tuh, 100 karo dram.
Mau wis saiki kecing. Ayo, ayo iso. Gila kejenes. Aku iki separe jenis, oh jenenge suarane ngono kuwi kok. Ati ro pikiranmu beda. Suling. Hah, suling. Sulinge. Suling. Untuk apa ora iso suling. Itu tak ajar. Itu tak ajar. Wis kok kuwi. Kenci ya. Bener. Ben arep kaya apa-apa ben. Ya, disake. Mau sana stopet urung? Wis ya. Apa wae mau sing urung? Kenapa Jaipong. Wae dan iki. Jaipong. kok ngatos sih lo direwangi? Boleh disemprit di kertu merah penonton. Jaipong sih. Ape. Gonto wis arep apa nek sisan. Enak kepul. Ning anang gungtung ning anang sungkong ning anang gonto wis. Kicik-kicik saiki. Wah edan iki. Aku goleke pangan anake wong rekoso. Film ora iki direwangi becak ya lumayan lho 200 ki. Mumpluk nek becak wis. Oh, yo. Wis iki wis Wis kecaran. wis. Acak-acak wis. Bonang sih. Ora gubunang Mas Bos sesuk ki ajar gending kok. Ya ditambahi lho aku buka tas. Dulu let. Dulu tande ketatak. Wah, sian. Bekah barokah dalami ngono kuwi. Pakmu biar aku gemati. Kali basane aku dalu apa-apa lho pakmu dikasih. Anak katresnane. Kowe melu ngene iki anu. Jalur ora. Atuku. Aku rekoso ngene iki. Wis apa nek bang apa nek sisan? Pisan Tak bonusi. duit ya. Oke. Wet. Apa? Apa? Sewa Wong apa? donya. Wong donya jare. Ah, Wajib kok iki wong iki. Apa sidane? iki ono gerejakan. Wong donya. Iki wah apa kok? Terus 400 karo tolong. radisgo lho. Pada elinga. Ya. 1 2 3 4 5 6 7. Ya apa iki apa? Hey,
Cakepane jane ngomong kuwi-kuwi bae. Ayo. Apa ya? Ora musiknya den. Bisa dengaran boten sah riko-riko. Saya dibuka nggih. Pun iki wonten apa kerdus napa-napa. Di kesban. Sare bonus iki mau lagu. Oh iya ya. Nah, saya nggih. Saya kok saya aja. Kayak apa tenang kok, ngono Mas. Lu jadi siapa? Minta kancani seneng kan? Iya, seneng aku. Ali. Ya. Tepuk Dewi. Ki mau ngepak Ayu lho. Ngepak cakepan. Ayo. 100. Pajak. Ku nang omah. Saru nang iki kae. Kupang kabeh. Salah tenane. Pun nggih. Nggih, matur nuwun Mas Isan. Iki dadi sampun. Iya. Ini jane iki sono 150 nek ono duet nih ya. Wah, Kok diborong terus anakku gelem. iya.